Spesial kagem Mas Demang. Munggah-munggah neng pucuk gunung. Bosen. Dhuwur-dhuwur. Bosen. Lah halah sapa? Topan kuwi piye? Yanto ganteng tenan. Yanto ganteng tenan, Yanto ebla-eble, Yanto pandeng tenan, Yanto bagus dhewe, Yanto nakal dhewe, Yanto bodoh dhewe. Pinter kowe. Pinter. Meru. Goro-goro kowe iki rik-rik. Icik. Yanto di mana-mana, Yanto ebla-eble, Yanto bagus dhewe, Yanto ganteng dhewe. Lagu ini gak terus kan Erik. Yoko. Monggo Pak Kono gampang nesu. Hah? Mutungan. Lah yo mlayu tak lokke mau. Lah yo jaga diesel. Absen. Kono jaga diesel. Geser. Kono solare nipis. Erik iki. Butonto pirang-pirang iki. Bang Acil. Mbah Kidang ebleh. Spesial kagem keluarga besar saking Sragen. Ayo Pak Ji, joget mriki lho Pak. Pak Partono monggo. Jan yen ra kerja ora jajan. Nangis saja dengan
kesuwun. Monggo Mas. Ayune tumpuk undung. Ya cengkea. Kea Raharjo. Alismu wong ayu nanggal sepisan. Untumu miji timbun rek mamu cemeng kraduk wilis wong ayu. Pripun Kang Mas? Jajeng Kea. Kaya sinten? Kea Raharjo. Kaya sinten? Kea Raharjo. Sing ngandani sapa? Wonge mbah aku kuwi lho, Haji iki piyayine. Nggih, Bapak tuh ngefans banget kalian jenengan. Aku yo mbol nitine dijak. Aku ki nek ditemok wong lanang yo gak oleh, nek ditemok jenengan ki oleh lho. Gumun aku. Aku yo kok gak duwe niat piye-piye kok mau nyekel ngono tok. Iya Mas lah. Yen Jarno ora sinawan oleh malahan. Ade, nakal Ade. cecer langkung agung. Ya cekea. Film Kang Mas. Ngerti aku ki sapa? Sampeyan lak bogel. Bogel ki sugih bondo sugih bandu wong ayu. Napa nggih? Tenan. Nek mung minangkane pamundhutamu, Ora percaya iki. Mang ya. omahku tingkat nang iki pekoki. Sing nang ngendi? Nang kene Cengkareng. Kono turu kono kowean. Sing sebelah ngendi Cengkareng? Turu ning isor dhewe wedi. Oh, Dul kancane Mama Sari. Erik. Erik Jireh to? Gede awake tok ya apa kuwi? Turu dhewe wedi. Terus? Kandas luas sak solahe merati. Sekok. Ketemu pengedang pekok yang ini ya. Hah? Sing pundi sing pekok? Wih, Oh, kae boboho. pekok. Anyel aku. Kok boboho? Kan yo kancil karo musi lho ngejep pengedang liyane akeh lho. Dina iki sing nganggur. Apik. Ora trimo nek Erik dikatani boboho. Wong grog-grog asem kok tak do. Kowe iki mudeng sekaran kendang apa ora? Lah iso. Maaf banget disko kuwi. Baleni. Engko sampe nang Bandung muse karo topan kuwi anu aduh kocur ya aku. Batal 28. Oh. Gawe sengsem ing pandulu manuta sira tak pondok. Wes, cakilan. Wes. Ya cek, ya wes. Ya cek ya. Pripun Kang Mas? Aku edan, aku kancamu ki ya. Aku dana de bojo. Kowe ki edan ki. Aku dana de bojo. Edan. Wes. Kasih kebak. Wes. Basah. Ngeri kabeh iki lho. Apane? Aku ki kowe iki tak eling aku dana de bojo barang. Serku ki mau tak rayu Kang Mas Kuki. Piye? Alis panjenengan Kang Mas. Alisku piye? Nanggal sepisan. Ning rong bayaran. Irung sampean. Irungku piye wong ayu bangir to? Bangir. Tenan. Matamu Kang Mas, matamu. Ras toprakan. Serku ki arep ngono lho. Cangkemmu Kang Mas, cangkemmu. Sensual. Lah wong urung-urung kok Pak De, sampean apa wis anu ngono to lho ngregeli ngene iki nyapa? Anjari Ngono lho. sensual mau seksual jare. Lah sikile iki ngene iki yo keter kabeh. Ya aku wis tuwek yo ya. Wis tuwek to. Heeh. Wis tenan luwe ora. Ya aku yo ora madang barang kok iki mau. Dik, Dalem. mumpung panjenengane pepundenku ki Nggih. mirsani Om lumantar Jar- YouTube. Hah? Sinten? Nyapa Pak Haji Untung. Oh jenengan tepang to? Lah kok ora aku ngene. Oh cek esan. Ah biyen iki saurung kenal aku sik. Piyayi pundi to niku? Wonogiri. Oh Wonogiri ini pundi? Pokoh. Pokoh ki ngendi? Pokoh Idul Sidik. Ora pokoh ngono kuwi kok. Dadi serono Ding. Manyaran. Lah yo pindah berarti. Oh iya. Biyen ki ning Pokoh panjenengane kuwi. Ah, terus intine. Nyalon legislatif alhamdulillah. Tenang. Diaturke Dik, Iya, kelanganane apa? penyebab Haji Untung Raharjo petis manis. Oh niki anu Om Bogel ingkang maringi. Yo. WA Engko nek disawer aku 20% lho ya. Apa? Engko nek disawer 20%. Aku ki ngarep-ngarep sarene Ora Pak. nggih pun mengke kula mawon nggih Bapak nggih. Wis.
Angger lumantar iki gak tekan aku ki kok. Lah mau sak kandhani nek ra gelem to ya. Modar kene rik aku. Aku ora duwe nomor rekening ya. Mang Jarno. Jelas nada. Sini Om. Seragen bergoyang. Oh. Bapak monggo Bapak. Iki aku Gokil. tresnaku marang sliramu lahir tulus ing batin wong ayu. Makane kula. Tenan nganti tulus ing batin wong ayu. Sini Om Jarno. Ini lho. Kepriye werdine wong ayu. Aja ngucap ora tegas tanpa kuna Kepriye wartamu. pati manis sarpa langke saumpama Kepriye werdine. aja ngucap yen to amun samudana Kamar mancung wong ayu. nyumbut rasa sangat Samar kadar-kadar digoleh kula tejo bengkak nirapaya trimo luwung. nganggo kanca jroning sepi Munah putih. Bapak Ketua NU. Ora. Boten sah, Pak. Boten sah nyawer napa-napa. Kula niku ikhlas lillahi ta'ala, Pak. Kula dados seniman niku boten gadah pamrih napa-napa. Amin, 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 amin. Tenan aku ngaturke lagu kalanganane Pak Haji untungnya ora digalu apa-apa aku. Tenan. Masalah salah juga iklanannya orang ini kok. Apa? Lenengannya aku. Ati kesiksa. Patis manis yen bocah sing ngati Teti. Ora mikir bebrayan sejati jelas nada. Bersama dengan Dio Raharjo. Patris manis upos tebu saumpama
Sragen goyang. Keluarga besar. Bunga ini monggo. Juragane gudeg. Iya. Apa kabeh lelakonku kau pitiku ngarani betiku urip sakaya ngene Jelas saja. atiku tansah MC Ninjalo S. Wis digawake ragil. Sareng kali kula lho Budhe. Mas, Kula MC-ne njaluk bakso. radi maju mriki Budhe. Radi maju. Oh. Monggo Pak De. Apa namanya? Lila aku kudu lila lila mati dirapet wongnya satya dari mobil semuanya kaya ini hatiku kesiksa hanya sensitif lho. Lah kok iso? Ngono tok abang. Ya Allah, taliku pedhot iki lho Om. Bolak-balik tali neh, Mas. Pedhot iki piye, Jal? Yo. Lah yo mlotrok Biasa iki. iku yo mikir rasa jeles aku iki benekke tok ora gini. Lah mlotrok iki piye? Rada anget iki. Pak De, tarik Pak De. Ya
Nano ku jatahmu kok. Mengke-mengke to diomong. Lilo aku kudu